warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nduk, anakku Intan Nuraini, Nduk. Apa, Mak? Bungaing pikirku ora kaya bengi iki awit awake dhewe nampa kanugrahan saka Gusti kang akarya jagat ya, Nduk. Oh, tadi kaya mangkono. Nanging sadurunge awake dhewe matur sing akeh-akeh, awake dhewe yaiku ngaturake yaiku memuji syukur ana ing ngarsaning Gusti kang akarya jagat kang melimpahkan berkat sehat nikmat sehingga awake dhewe bisa mangempal nyawiji ana ing papan kene ya, Nduk. Oh, tadi kaya mangkono, Mak. Iki manggon ana ing ngendi lan apa wigatine, Mak? Iki mapan ana ing pabrik gula ngempol kerep kene, Nduk. Oh, ana ing PG ngempol kerep. Mapan ana ing yaiku tlatah desa ngempol kerep, Kecamatan Gedhek, Kabupaten Mojokerto. Lah kacate apa? Sik, Mak, sakgurunge tak tutukake iki ana info. Info apa, Nduk? Hadiah ta, Nduk? Gak, apa niku hadiah. Iki pengumuman kagem sing niku parkir nomor 116 parkirnya sudah tutup harap diambil. Lah niki monggo dipun ambil parkir sampun tutup. Dilanjut to, Mak. Tak lanjutne, Nduk. Yaiku adicara buka giling rangkaian slametan buka giling tahun 2025, Nduk. Oh, tadi slametan buka giling. Adicara buka giling ngene iki adicara wayangan gelar kelir. Nggantung gong kaya bengi iki ya wis dadi tradisi rutin tiap tahun ya, Mak. Pancen bener, Nduk. Keluarga besar kang lenggah ana ing PG ngempol kerep ora wani ninggal sing jenenge adat istiadat, Nduk. Dadi tiap buka giling ora wani ninggal adicara wayangan. Awake dhewe yen ora salah uga nate sowan ana ing PG ngempol kerep kene, Nduk. Oh, ngono, Mak.
yen ora kleru awake dhewe taun 2022 isih pandemi Covid ya sowan ana ning PG Ngempol Kerep kene. Oh, matur suwun, Mak. Malah bengi iki awake dhewe katimbalan maneh kelawan warga Agong PG Ngempol Kerep. Ya alhamdulillah wa syukurillah. Jembarake sesrawungan, jembarake silaturahmi ya, Mak. Temen kok nduk aku ya wis tau matur bola-bali ana ing panggung wayang. Kesenian utamane wayang kulit iki ora bisa pisah, ora bisa ado karo sektor pertanian. Merga wayang kulit iki bisa ngrembaka 70% ya sebab sektor pertanian, Nduk. Lah buktine apa? Kok sampean iso matur sing kaya mangkono, Mak? Ngene ya, Nduk. Ya njajal saiki diglejah kaya ning njaba-njaba. Kaya ning tahapan njaba umpamane bersih desa. Lah bersih desa iki ngono kan ya ora terlepas saka sektor pertanian, Nduk. Merga bersih desa iku syukurane para petani atas hasil panennya. Oh, lah yen cara bengi iki Ya padha ae lho. Iki ana yaiku ora terlepas saka sektor pertanian krana mapan ana ing pabrik gula. Lah pabrik gula iku ora wurung kerjasamane ya karo petani, Nduk. oh dadi kaya mangkono ya, Mak. Nanging sadurunge awake dhewe ngaturake yaiku tetembangan awake dhewe wajib ndongakake, Nduk, lan wajib ngaturake gunging panuwun. Iya. Dongaku banyu mili, Nduk. Lawan keluarga agung PG Ngempol Kerep kene iki muga buka giling taun 2025. Muga PG Ngempol Kerep kene iki semakin sukses. Muga PG Ngempol Kerep kene iki apa sing dadi targete terpenuhi. Muga PG Ngempol Kerep kene iki bisa selangkah lebih maju. Lan PG Ngempol Kerep kene iki bisa yaiku kondang kaluka kuncara anjayeng bawana. Allahumma Amin ya rabbal alamin. Pas karo semboyane kok, Nduk. Lah semboyane Kaya karo semboyane PG Ngempol Kerep kene iki. Lah PG Ngempol Kerep iki semboyane tetap juara. oh tetap juara. Iya, PTPN tumbuh juara bangun negeri. Lah nek petani. Petani sejahtera, Nduk. Oh iya, tepuk tangan untuk PG Ngempol Kerep ini. Wong loro sing tepuk tangan ngawur akeh kok, Nduk, akeh. Wah iki mang jan udan ya mujudake berkah kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Mujudake rejeki. Iya. Lan awake dhewe uga ngaturake gunging panuwun kang tanpa upami marang kepara kang nglenggah ana ing PG Ngempol Kerep kene iki, Nduk. Oh, dadi kaya mangkono. Ngaturake gunging panuwun marang panjenengane Jenderal Manajer PG Ngempol Kerep Bapak Edi Purnomo, Nduk, lan sak jajarane kabeh para yaiku manajer tanaman, manajer pengolahan, manajer instalasi, manajer AKU, manajer KI. Oh, kaya mangkono. Ngaturake gunging panuwun kelawan para panitia penyelenggara buka giling tahun 2025 kene iki. Oh iya ngaturake gunging panuwun kang tanpa upami ya, Nduk. Ya, Mak ya. PG Ngempol Kerep iki berdiri ya ora sedelo kok, Nduk. Lah sejak kapan? Sejak tahun 1849. Waduh, suwe banget ya, Mak. Wis suwe banget nganti saiki tetep eksis, Nduk. Mula PG Ngempol Kerep merupakan simbol perjuangan dan semangat petani tebu untuk ikut menggerakkan roda ekonomi. Lah kerjasama antara PG Ngempol Kerep dan petani tebu menjadi contoh yang baik, Nduk, dalam membangun kemitraan. Hubungan ini bersifat simbiosis mutualisme. Simbiosis mutualisme itu saling menguntungkan. Petani tebu butuh pabrik gula untuk menggiling tebunya. Begitu pula manajemen pabrik gula juga membutuhkan pasokan tebu untuk menghidupi pabrik gula. Lah,
Mula iki nduk sing kudu dijaga lan direksa ya nduk. Oh, dadi kaya mangkono ya, Mak. Wah, jan luar biasa. Iya, Mak, wis ora usah kate kedawa-dawa, Mak. Iki uga panyunane para panitia lakone. Iki penyuwunane pilihane para panitia Pandhawa mbangun Candhi Saptawarga. Iki ngepasi, nduk. Ngepasi sing kaya ngopo? Dadi Pandhawa iku 5 manunggal nyawiji rukun lho. Yen wong rukun bakale sentosa, nduk. Yen wong cerah bakale bubra. Lah iki ngepasi. Yen to manajer tanaman, manajer kiai pengolahan instalasi AKU ya kudu kaya Pandhawa iki kudu bisa guyub rukun supaya membawa pabrik gula Ngempol Kerep semakin jaya. Amin Allahumma. Wis aja atik kedawa-dawa, Mak, iki ya wancine ya wis jam 1:09. Ya sak gending ngono ae bekne, Nduk. Gak suwe-suwe kok jam 2 buyar. Lambimu kon niku. Ya wis ngaturake gunging panuwun marang panjenengane Kang Kepara Lenggah Kang rawuh bengi iki, Nduk, yaiku panjenengane aku ngerti ki mau ana panjenengane Bapak Lurah Komari Arifin. Oh, Bapak Kades Bandung. Panjenengane sing nyengkuyung kelawan awake dhewe. Wah wis jan oleh nyengkuyung, oleh menehi seput ambek awake dhewe. Ngaturake gunging panuwun kang tanpa upami. Nyatane ya peduli kelawan rakyat sing kaya aku ngene iki kok, Nduk. Lah sebabe. Lah saben taun wayangan ana ing Bandung sing mayang ya awake dhewe iki. Oh iya. Iki kabare kate wayangan Bandung, Mak. Nek ora salah ya wulan 7, Nduk. Ngono. Marah Bapak Lurah ya wis request kelawan aku lakone bedahe Lokapala. Lah tutukane sing taun biyen lair Dasamuka maru bedah Lokapala. Oh iya, uga akeh kepan rawuh. Bapak Lurah Gembongan uga rawuh. Bapak Lurah wis tak ora bisa tak sebut siji, mbaka siji awak dhewe ngaturake gunging panuwun. Iya, Sutrisna Budaya ya akeh sing rawuh. Sedulurmu saka ndadapan panjenengane Pak Rus uga rawuh, saka Sawu uga rawuh, Rembu ya uga rawuh, Nduk. Saka Bangsal uga rawuh. Panjenengane Bapak Tejo sak grup uga rawuh. Iya, matur suwun ora bisa tak sebut siji mbaka siji nanging selalu sambung di ati. Ya, wis ora usah dawa-dawa awake dhewe bengi iki nggawa sinden 1 2 3 4 5 6 7 8 cacahe, Nduk. Kok 8 ya apa sih, Mak? 7. Sing loro iki mang jane melok aku kliru terop, Nduk. Nandi? Pabrik gula Krembung. Dadi ya gak tutuk kene. Kok niku ya apa are? Wis tak kenalne siji mbaka siji wis ora usah dawa-dawa iki waktune ya wis bengi. Sing pinggir dhewe ku panjenenganing Ibuku Musni, Nduk. Bu Musni. Saka tlatah Medhok, Puri, Mojokerto. Lah sing sebelah iku panjenengane Mbak Puput saka tlatah Balong Panggang lan sebelah maneh panjenengane Mbak Jumiatun. Sapa? Mbak Jumiatun. Teko ndi? Nek ora salah saka tlatah mbu Cerme, mbu Benjeng, mbu Balong Panggang pokoke. Oh, saking pundi, Mbak? Kok Jumiatun Lah sih? sinten? Gak enak. Lah sinten? Jumia Tunjung Sari. Oh, nggih. Asline ngoten niku Joda. Oh, ngoten. Nggih. Asli Jodan nggih. Nggih. Lah nggih Mbak Jumia Tunjung Sari. Nggih. Disingkat Mbak Jumiatun. Nggih. Lah nggih. Wong Jawa, Oh. anake wong Jawa. Lho ya. Tudung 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 tudung. Udan maneh. Ya iya. Udan, Mang. Ya wis. Ya apa anjane, Nduk? Ya. Lan sebelah maneh panjenengane Mbak Intan. Sebelah maneh Mbak Rita lan Mbak Nita. Wis ora usah ketawa-tawa iki. Udane gak suwe iki, Pak. Ngono. Saiki ayo iku Nduk, Apa, Mak? ayo maringi panglipur. Udan. Ya wis apa maneh.
mak ya. Jan. Ngono ya, Mak. Iki sik ya iku ngalihno tempat, Nduk, cekak teles. Oh iya. Nah, terang. Suwe. Wis rodok reda, Nduk, ya. Ya pancen gawenane sing kuwasa, Mak. Ya ora ngerteni nyatane sore mau ya padang ning ya sumuk, Nduk. Ngono ya, Mak. Sore mau padang banjur sumuk udan ya wis mujudake kanugrahan. Lah iki adem mari iki, Nduk. Awak. Oh nggih. Niki wonten panyunan saking kat nggih menika pepundhen kula panjenenganing Bapak Lurah Komari Arifin nyuwun bengawan sore kalih Blitar. Niki mboten saged ditabung nggih. Saged ta? Nek mboten saged ditabung dingkesi mawon. Ya apa ditangkap wong kok dingkesi iki lho. Sabar, Nduk. Iya wis sabar ket Mang, ya wis sabar. Jam pira, Nduk? Cek jam 12, cek suwe. Wis ora usah dawa-dawa, rong gendhinge cukup nang nerusake lakon. Sarene waktune ya wis mepet iki ati setengah loro. Mengko seneng-seneng ditutukake yen wanci gara-gara. Nah, supaya kecekel lakone luwih dhisik. Iya. Sampun, Mas. Nggih. Monggo bengawan sore kalih Kutha Blitar. Dados, Cok.
panyunaning Bapak Lurah Komari. Iki ana sing nyuwun lumantar WhatsApp, Nduk. Sapa diwaca mak engko dilayani yen gara-gara. Mas Adi kula pengen suwuni gending, lho kok suwun. Paringi gending gubuk asmara matur suwun. Oh, saking Cak Pri. Matur suwun. Lan uga saking Cak Doyok request Lara Trisna. Nggih. Lan uga saka Gus Udin Majawuku. Oh, ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus Udin Majawuku hadir nyuwun gending sarip tambak asa matur suwun. Ya wis ora usah kedawa-dawa mengko dilanjut nek gara-gara. Saiki ayo nderekake bendaramu supaya ora didukani, Nduk. Iya yen kaya mangkono ayo tak nderekake, Mak. Sapucake wukir wus katingalana didalinjing saka jroning negara tuk mungap-mungup paninganing sapucaking wukir sebet biar katalika wau golong-golong mengetan mengulon tingkahing para wadyabala ancak tinebah candrane ancak arane walang tinebah watang kaya walang kena tebahing watang pating bleber, pating mencolot tingkahing para wadyabala uga kaya mangkono. Sekeng bekakas ayunan ligan mimis kolang kaling bedil paser. Tolot dipun pepeki aja nganti nguciwakna negara. Kocap kacarita ingkang medhayawi. Inggih menika Sang Prabu Lokayanti. Ing mriku lumajar dipun dugang kaleang kalian Sang Prabu Baladewa lumajar ngawe punakawan togok apa dening bilung candrane Sang Prabu Lokayanti kaya satriya Prabanggara patrape
Waduh. Waduh. Wah, ajar. Kok Lodono. Iya. Bos. Iya. Garloyo kita wetan panggotan. Netra Caksunaya Restinya Malonjana Karna karni Sukanyala Patekana Wijaya Ladalah Punakawan Togok lan sliramu bilung kula wonten dawuh sinuwun. Nggih kula wonten dawuh Bos. Kadosa pundi anggen jengandika menika marak sowan wonten ngarsaning Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna kinenhang ampil wujuding kembang Wijaya Kusuma menika sampun pikantuk damel menapa mboten sinuwun? Nggih, leres menapa kang dados dawuhipun bilung. Panjenengan menika pun dipun ampili kembang Wijaya Kusuma menapa mboten keputusanipun kadosa pundi menika kedah panjenengan paring dawuh sinuwun. Iya. Ngene kok. Anggonku mleba ning negara Dwarawati. Aku matur blaka suta ning ngarsaning Sang Prabu Sri Bathara Krisna. Aku arep ngampil wujuding cangkok kembang Wijaya Kusuma. Dados panjenengan menika sampun matur wonten ngarsaning Sang Prabu Sri Bathara Krisna. Iya. Nanging Sang Prabu Sri Bathara Krisna durung wangsulan. Dadak ana yaiku Nalendra. Bule murang-muring nesu karo aku, Gok. Nuwun sewu. Wonten Nalendra Bule. Iya, yen ora salah jenenge Baladewa. Kok Apa lho? wah iki wis gak ngerti ndarane nek Prabu Baladewa iku wis iki kok ya apa kok iki, Gok? Ya wis ditutno ngono ae lho. Awake dhewe kudu nggawa ambulan iki, Gok. Gawe apa? Ndarane kuwi jelas cilaka. Lah banjur kadosa pundi sih? Ngene. Dadakno aku malah di tukang kleyang mlayu ana ing kene iki, Gok. Nuwun sewu. Baladewa menika murang-muring lak wonten sebabipun. Lah sebabipun menapa sih nuwun? Nggih. Anggonku matur ana ing ngarsaning Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna
aku ngampil wujuding kembang Wijaya Kusuma yen diampili aku ngaturake gunging panuwun. Nanging yen njaluk ganti-gantine apa bakal tak sembadani. Nanging ucapku sing pungkasan yen to Nalendra ing negara Dwarawati ora maringake wujuding kembang Wijaya Kusuma tak kongkon jaga jagang sing jero benteng sing kandel bakal tak kepuk nganggo peperangan Gok. Lah iki mula Gok. Apa lho? Ya iki sing garai Prabu Baladewa murang-muring iku. Kok njaluk iku nek dikeki ya alhamdulillah matur suwun. Gak dikeki lho, iki lak padha kalokroyok sih Gok. Iya bener apa dawuhmu lho. Salajengipun kados sepundi? Nggih. Mula iki dina Sang Prabu Baladewa nganakake sayembara sapa sing bisa ngasorake wujuding Prabu Baladewa bakal nampa kembang Wijaya Kusuma. Mula iki dina aku kudu wani kok. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan menika mboten mangertos kondange Sang Prabu Baladewa. Lho, kondange Sang Prabu Baladewa iku kaya ngapa? Nuwun sewu sinuwun. Kondangipun Sang Prabu Baladewa menika ratu ingkang anggadhahi pusaka ingkang ampuh. Pusakane Baladewa apa lho? Pusakane nggih menika Kyai Alugara kalih Kyai Nenggala. Lho niku lho. Niku jenengan dipun tamaki ngoten. Lho. Ndas jenengan iki merantak. Ngeten. Lho ngoten niku. Oh niku lambe niku apa mercon ta prokoto-prokoto kon niku kegeden cangkem kok mangkane nek ngomong gak jelas. Wis, ora usah kakek ucap. Iki dina aku ora bakal balik yen gorong mboyong wujuding kembang Wijaya Kusuma. Iki sak kersa kapanjenengan nyuwun sewu. Menika wonten salah sawijining satriya ingkang badhe mrepeki panjenengan sinuwun. Yo, yen kaya mengkono gakeh tak papake kok daning satriya iki mau. Weh lah salah ya bener kok.
noing ogone roho ilatalah ana satriya ora sepira dhuwure brengose kepel tumangake ning kuping seliramu gaging aku sapa kang dadi aranmu takon karo aku ya aku polisi Wonowiruci Senopati Negara Dwarawati Setyaki kang dadi aranku ayo aku ora panggling kelawan sliramu Nalendra ing Pageralun iki dina gelem balik apa ora bakal kelakon sliramu bisa mboyong wujute kembang Wijaya Kusuma latala keparat nyata yen wong negara Dwarawati nyepelekno karo aku ora bakal balik yen durung bisa mboyongi kembang Wijaya Kusuma lah iya isin rasane atiku lah iya dienggo erang-erang kelawan kawulaku yen aku nganti ora bisa mboyongi kembang Wijaya Kusuma sliramu bisa mboyongi kembang Wijaya Kusuma waton ana syarate iya syarate apa iso nyempal baune Setyaki iso nglangkai bathange Setyaki lakon sliramu bisa mboyong kembang Wijaya Kusuma ladala keparat langap anggonmu ngucap sumbarmu kok bisa ndak siabang motong wesi gligen kaya sacengkang kandele kulitmu kaya bisa mletik tanpa sutang mabur tanpa lar nanging durung karuan yen sliramu iku bisa ngrajangi Setyaki kejurbaran yen pancen sliramu satriya digdaya kage rapal najis jaya kawijayanmu kumlawe tanganku nibani ndasmu gak merapat sembah delamaanmu jangan cangkem lamano tanganku awas hop ladal bangsat keparat abot sawangane cilik iki perang tanding nglawan aku iki dina ora usah ken sumbar ora usah ken ucap betepono pidaning Setyaki yo bagus ora lanang-lanang dhewe melirik awas hop godhog dadamu iya waduh tak candak lu ayo nanti waduh
Aduh. Aduh. Iya. Aduh. Eh. Aduh. Aduh. Iya. Seret. Wah. Aduh. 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 Iya. Ya. Burung ngalah. Oh, ngalah. Wadalah Setyaki. Ojo nebaran. Ojo mbok kira aku tiba sepisan terus tinggal kandang colong playu tutu wong-wongane. Semono uga Setyaki ayo maju legane atiku. Yo. Parat. Taki. Lho. Nglorok. Mlirik kurang ajar. Aduh. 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 Pecah nasmu. Apa-apa. Pecah nasmu. Pecah sandamu. Lut. Aduh. Aduh. Salira tibeng maring lemah mripot ketingal rawur ngawuh
sepiro. Gedene ora sepiro nanging Setyaki edap-edapi kok. Nggih sinuwun. Panjenengan menika kedatos-atos. Awit ndoro kula Setyaki menika senajan to mboten sepinten gedhe nanging menika senopati negari Dwarawati. Inggih, Bos. Panjenengan menika kedah ngantos-atos. Awit ndoro kula Setyaki menika senajan to cilik terengginas lho niku lho. Mboten mesti kadang-kadang gedhe niku nggih mboten sekti ngoten niku. Kadang cilik tapi nggih wonten nek perang suwe, ngoten niku nggih wonten. Gedhe perang mek dwilu ngoten nggih wonten. Apa niku? Ya perang iku lho, Gok, perang. Aja werna-werna pikiranmu, Gok. Wok to wanu-wanu opo yo jawan kon niku ngomong embel ae. Tawan cangkem iki niku. Wis. Ora usah ngrembug botomu dhewe. Sliramu nyilikno atining Bendara nggo musuh. Kula kok nami gunggung mungsuh nyilikaken atine Bendara menika mboten. Kula sanjang menapa wontenipun? Nggih. Lah kula niki punakawan, cetha kawan kanca lho niku lho. Batur embat-embate pitutur wonten klira-klirune Bendara punakawan sing wajib ngengetaken. Wis, gamble cangkemmu ae. Mundur. Gak kena dilingno kok wis mundur ngene kok. Iya, gak resiko. Kok nek matek kok arek mendem ngono lho. Ah lambemu iku darane kok dipotak-patekno iku. Nek matek ya awak dhewe sing rekoso kok. Apa ya mendem anggitmu ya gak ndodok ah awak dhewe wong loro iku. Yo pakakno pirik ngono lak wis ah kon niku. Sahai Setyaki. Ojo kaken sumbar. Ojo kaken swara gelem balik. Ora gelem balik lakon balimu baliaran. Ladal ojo kladuk tunggu dalem sawetara. Apa karepmu tunggu wauta mengkono. Ing mriku Sang Prabu Lokayanti Pancakara kaliyan senopati negari Dwarawati nenggih Sang Raden Harya Setyaki. Ing mriku Sang Prabu Lokayanti kedengser dasar watake wong sabrang. Rumaos wirang jroning batine jalaran kedengser kaliyan Harya Setyaki. Ora kuat ngrengkegar daning kanapson mlero-mlero mripate. Kret-kret untune. Lir kaya wesi mari den grento. Beber kuanene dungkap katuranggane tandanging ginra sajak. Kaya banteng keserempet pelor awas op. Iya, salah. Salah Setyaki. Setyaki, ojo nuwaran. Ayo, aku durung ngalah. Mari ngrapal aji jaya kawijayanku mari ngrapal cekep kabeng aji japa mantraku yen nang kena mbok dugang, kena mbok debang, kena mbok jotos.
nek saiki jajalen sing ati-ati. Yo. Tambah sehat, tambah kuat, tambah ruso. Pindhon sing ati-ati. Oh, ping 3. Oh. Sungkan teko ngarep karo mungkur. Gak oleh. Karo mungkur gak oleh tak karo luma-luma. Karo luma-luma saru ya. Adu sabdo moro dodo. Ya. Bagus, bagus panjak kendang. Sing hati-hati. Gletek kon. Sakmene gletek. Tangi ya. Awas. Padha penyikute. Wul. Alah. Mirang apa sing tak gendong sing tak endit? Yen aku kalah karo Setyaki. Dedelok. Iya, alah. Kurang ajar Setyaki. Bolak-balik aku perang karo sliramu kalah ambal-ambalan Setyaki. Ora usah kan ucap ayo. Yen panjang sliramu didaya maju leganing atiku. Yo keparat. Oh yo. Awas.
banjur sinitra kumayangan kadheya yen ana tangganan dawing risang Sri Narana ladalah pancen nyata kadigdayane wong negara Dwarawati. Cik, musuh setyake ngene gorong mungsuh Prabu Baladéwa. Kok wonten dawuh sinu. Yen kaya mangkono ayo nekuk penjalin kok. Bali ana ing negara. Ayo nekuk penjalin luwih dhisik kok. Yaiku pengamukku bakal gedhe sing mburi. Wis niku ngestakaken dawuh monggo wangsul mawon sinuwun. Waduh. Kasirnan Nana Pandhita lawali asring kawuringannya bangsaling patut Siti bang bledug wungkul sinandung hamawur boten nanyarosaken wonten ing negari Dwarawati inggih menika sampun ical pepeteng wonten ing negari Dwarawati panjenenganing Sang Prabu Sinalendra Bathara Krisna arsa tumuju dhateng Wukir Saptawarga kok anyarosaken lampahan kala wau sigra tumapan ana boten anyarosaken wonten ing negari Himantaka ingkang lenggah wonten ing kursi gading Dampar Kencana inggih menika Atmajanira Sang Prabu Niwata Kawaca ingkang ngaran Sang Prabu Bumiloka nampi soanira ingkang rayi Sang Dewi Mustakaweni kaliyan ingkang kadang
Nalendra saking negari Pagralun. Kagjat panjenenganipun Sang Prabu Bumi Loka nampi swanira ingkang rayi Nalendra ing negari Pagralun. Kumaos bingah jalaran Sang Prabu Lokayanti ingkang dipun anti-anti ingkang dipun antu-antu kadosa pundi keputusanipun anggen dipun buta hangampil wujuding kembang Wijaya Kusuma ya kembang cengkok Wijaya Mulya mangkono ta pangudas maraning Sang Prabu Bumi Loka kaliyan ingkang rai Dewi Mustakaweni nanging dereng kawiyosing lesan. Salukaning wong kacariyos pambukaning carita pamor binarunging risang pratangga miwa swaraning prawarang kaento isining bawana minangka ngasing iya kinarya mangayu bagya maring para pamriksa sadaya. Hong titiyang kala Ludra Mas Patik Araja Dewaku ya Bathara Kala sesembahanku. Kadangipun Kakang adiku adiku wong ayu, adiku wong menik-menik. Apa padha becik sawanira tumuli matur ning ngarasanipun Kakang adiku di Mustakaweni. Topat ketok-ketok kaya lombok tiris-iris kaya puncis ora ana alangan sawija apa-apa enggon kumara ning ngarsaning Sang Prabu Bumi Loka. Mung pangabaktiku kan konjo ya Kakang. Iya nak tampa Yai. Anggonira ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang wong kaya aku ora liwat puja pangestu kubahe tampanana. Iya tak tampa ndadekno jimat lho Kakang. Iya kepenakno anggon para maraksawan Yai. Ora kurang kepenak anggonku maraksawan ning ngarsaning Sang Prabu Bumi Loka. Yen kaya mangkono aku tak ndangu kelawan abdiku Nalendra. Yaiku ana ing negara Pagralun. Kaya ngapa sliramu ndak utus tak percaya minangka dadi dutaning Sun Kinen Hambayongi kembang
Wijaya Kusuma oleh gawe apa ora kadang ingsun ing negara yaiku sliramu ora oleh gawe apa ora kawula nuwun inggih sinuwun sewu-sewu klepatan kula ingkang rayipun tadah wadana jalaran anggen kula paduka priyados minangka dados duta paduka kinen hambayongi wujuding kembang Wijaya Kusuma ing dinten samangke babar wigar kan antuk karya kapejawana kula badhe dederek sinuwun jalaran tiyang negari Dwarawati menika anggagahi kalian kembang Wijaya Kusuma ngantos ndadosaken ingkang rayi peperangan nanging kula menika kasoring ajurit mila kula marak sowan wonten ing ngarsa jengandika sinuwun jagat dewa Bathara jagat wasisaning Bathara kang linangkung dadi anggonmu ndak utus yaiku mboyong kembang Wijaya Kusuma babar wigar tan antuk karya nuwun inggih kasinggihan dawuh paduka sumaku kang tanpa bukti kakehan gunem kang tanpa guna ora sembodo duk nalika semana sliramu sanggup mboyong wujuding kembang Wijaya Kusuma ora nganti lingsire srengenge yen sliramu nganti lingsire srengenge ora bisa mboyong kembang Wijaya Kusuma gulumu sing dadi gantine nanging isih ana pangapura tumrap sliramu iki dina jalaran gedhe labu lelabanmu marang negara Hima Himantaka kene kawula ninggih ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa upami sinuwun ya wis ora dadi baya pungapa tobat Kakang Prabu Bumi Loka ana apa di adiku wong ayu Dewi Mustakaweni bareng aku midhangetake apa kang dadi pangandikanipun Kakang dadak kok tuwa rasa pitakon ana ing sajroning atiku duh Kakang Prabu kena ngapa kok Kakang kepingin banget amboyonge wujuding kembang Wijaya Kusuma kok Kakang kepingin banget mundi wujuding kembang Wijaya Mulya kanggo apa lho Kakang ngene Yai ananipun Kakang kepingin banget mboyongi kembang Wijaya Kusuma jalaran kanggo agul-agul daya kekuatanipun Kakang ujaring kandha sapa sing bisa amundi wujuding kembang Wijaya Kusuma kena ndak basake kena lara nanging luput ing pati Yai mula anggonipun Kakang kepingin banget mboyongi kembang Wijaya Kusuma kang sarana agul-agul daya kekuatanipun Kakang daya timbul kekuatanipun Kakang ing kono mau aku bakal ngudi tuwuh males lara wiranging Kanjeng Rama Kanjeng Rama ya wong atuwaku Sang Prabu Niwata Kawaca duk nalika semana diperjaya ya disedani kelawan Begawan Ciptawening ya Begawan Mintaraga lah Begawan Ciptawening iku panengahing Pandhawa Raden Janaka ya Raden Arjuna mula Yai gurung marem rasanipun Kakang yen nyumurupi sing nyedani wong atuwaku isih gesang ana ing alam donya mula pun Kakang kepingin mbales udi tulara wiranging Kanjeng Rama mula aku kepingin boyongi kembang Wijaya Kusuma yen to mengko wis timbul daya kadidayanku aku bakal bisa nandingi kridaning yaiku panengah Pandhawa ya Raden Janaka ngertenono Yai yen to aku tandingan karo Janaka kepingin mateni Janaka kudu wani perang kelawan yaiku sedulure Janaka Prapandhawa aku mangerteni ya ngrumangsani yen to panjenengan ingsun iku isih cingkrang samubarang putunging nalar yen perkara kadidayan durung sepira mula aku kepingin banget amundi wujuding kembang Wijaya Kusuma nanging iki dina anggone
Anggonku kepingin boyongi kembang Wijaya Kusuma babar wigar tan antuk karya. Mula kanggo jumangkah ngudi tuwuh males lara wirange Kanjeng Rama kudu ndolek dina kang prayoga. Kudu kaya ngapa bisaning timbul daya kekuatanipun Kakang Yai. Aja nganti aku kasoring ajurit kelawan panengah Pandhawa Raden Janaka. Yen to aku kasoring ajurit kena ndak arani muspra tanpa guna. Adhiku Mustakaweni. Ayu-ayu ning ora kejamak banyu milih samya padha kandhek lunglungan samya manglung ana ayu-ayu aja citra sumayaning sing setana gelung konde. Tobat Kakang Prabu Bumi Loka. Wong Kakang kepingin mateni panengah Pandhawa wae kok ndadak pun Kakang kudu kasinungan kembang Wijaya Kusuma. Tobat Kakang Prabu. Yen to Kakang kepingin males ngudi lara wirange Kanjeng Rama nganggo sarana kembang Wijaya Kusuma tak ibaratake pun Kakang iki salah sawijining nalendra kang jirih getih wedi mati du Kakang yen duweni sifat sing kaya mangkono ora usah pun Kakang males ngudi tuwuh lara wirange Kanjeng Rama. Ora usah pun Kakang yaiku mateni panengah Pandhawa lho Kakang. Aku kepingin takon kelawan pun Kakang. Janjane sak pira kadigdayaning Pra Pandhawa? Apa Pra Pandhawa iku ora bisa dipateni Kok Kakang sajak wedi banget kelawan Pra Pandhawa iku lho Kakang. Adhiku Mustakaweni. Sliramu iku wong wadon ora ngerti apa-apa. Mula sliramu ora usah dadak melu-melu perkara iki. Pun Kakang pribadi kang bakal nyalirani Yai. Tobat Kakang Prabu Bumi Loka. Wong atuwamu iku ya wong atuwaku. Wong aku iki ya sedulurmu. Wong Kakang duwe gegayuhan kepingin ngudi to males lara wiranging Kanjeng Rama semono uga wong kaya aku lho Kakang. Semono uga wong kaya aku. Aku kepingin banget nyuwargakake wong tuwaku lho Kakang. Nanging iki perkarane totoane nyawa Yai. Aja ya Yai, aja. Ora Kakang, ora aku bakal yaiku mbelani wong atuwaku aku bakal males ngudi to lara wirang Kakang. Aku arep takon. Kaya ngapa Kakang caraning bisa mateni Pra Pandhawa? Pengapesane Pra Pandhawa iku ana ngendi Kakang? Ngene Yai. Pandhawa angel banget dipateni. Pandhawa iku angel banget dialak keringkiane, diangka keringkiane jalaran isih duweni jamus Kalimasada. Yen to Pra Pandhawa wis koncatan jamus Kalimasada bakal gampang anggone dipateni. Tobat yen kaya mangkono aku nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Kakang. Aku nyuwun pamit. Kula salah dibudi. Nyuwun pamit Kakang. Kadangku nalendra ing negara Pagralun. Kawula nuning nggih sinuwun. Kula wonten dawuh. Iki dina sliramu awat-awat ana adhiku Dewi Mustakaweni. Yen nganti beset kulite putung balunge sliramu bakal tunggel. Nggih, ngestakaken dawuh paduka sinuwun.
Sri Kandi. Tobat kula wonten dawuh Kakang Mbok Drupadi, kula wonten dawuh Kakang Mbok. Aku kelawan sliramu iki dina pinercaya kelawan para pepundhenmu pra Pandhawa. Saperlu njaga gedhong pusaka Yayi, jalaran pepundhenmu para Pandhawa iki dina ninggalake praja negara Ngamarta. Tumedhak ana ing Saptaarga kinen hamangun candhi ana ing papan pesareaning para leluhur kang wis mapan ana ing Lokabaka Yayi. Nuning nggih Kakang Mbok, sendika ngestaken dawuh Kakang Mbok. Mula iki dina kudu kebak ing pangati-ati ya Yayi. Yen to mengko ana kang dadi luputku, sliramu wajib ngelingake, semono uga yen to sliramu luput, aku bakal ngelingake. Nuning nggih kasinggan dawuh paduka Kakang Mbok, monggo jejaki wonten ing gedhong pusaka Kakang Mbok. Dereng ketak anggenipun wawan pangandikan Durajak tanpa larapan wonten sawanira Bupati Anom Pringgondani Raden Gatotkaca. Durung suwe anggonku ngrumpaka kelawan adikku Dewi Wara Sri Kandi kang wis marak ana ing ngaresaku ora panglingger. Keponakanku Gatotkaca, anggonmu marak mangarsa ning ngaresaku kene iki ana wigati apa ngger Gatotkaca? Kawula nuringgih Wadewi ingkang putra Gatotkaca ngaturaken sembah sumungkeming pangabakti mugi unjuk Wadewi. Ya wis ndak tampa Gatotkaca ora liwat puja pangestuku bae tampanana. Tobat Gatotkaca ngger, pangestuku tampanana. Nulinggih Wadewi sampun kula tampi dadosaken jimat kalian panjenengan Wadewi kula tampi dadosaken jimat. Tobat nyeluk aku kok Wadewi ku ya apa sing ngger Gatotkaca? Nulinggih nyuwun agunging pangapunten. Apa sliramu lali karo bibimu iki? Inggih Kanjeng Bibi. Ana apa ngger Gatotkaca? Dening sliramu iki dina marak ana ing negara Ngamarta kene. Kaya ngapa anggonmu pepundhenmu pra Pandhawa apa wis kasil mbangun Candhi Saptaarga? Anakku ngger Gatotkaca. Duh, Wadewi. Kedah kawuninganing dinten kalenggahan samangke. Anggen kula marak sowan wonten ing ngarsa jengandika menika kautus kalian
pepundhen kula Pra Pandhawa. Jalaran ing dinten kalenggahan samangke anggenipun amangun candhi, pendak-pendak dipun bangun, pendak-pendak jogruk injing dipun bangun sonten rubuh. Mula kula menika kautus kelawan pepundhen kula marak wonten ing ngarsa jengandika saperlu badhe mendhet pusaka Jamus Kalimasada minangka kangge kekiyatan wa Dewi. Dadi kaya mangkono Nger Gatotkaca iya yen pancen sliramu diutus kelawan pepundhenmu Pra Pandhawa iki dina bakal ndak jupukake tanpa ana Jamus pusaka Kalimasada ya Nger Gatotkaca. Kacarita mangkono. Pusaka Jamus Kalimasada dipun pendhetaken kalian Dewi Wara Drupadi wonten ing pagedhongan pusaka. Dipun paringaken kalian Bupati Anom Pringgandani Sang Raden Harya Gatotkaca. Ing mriku Nawala dipun tampi kalian Raden Gatotkaca tanpa pamit. Sujana saknalika Sang Dewi Wara Sikandhi obat. Ngareponanku Gatotkaca bali kok tanpa pamit Nger Gatotkaca. Paripeksa pun bibi bakal sujana marang sliramu sing gedhe pangapuramu bakal tak bojong lakumu Nger Gatotkaca. Kacarita mangkono. Sujana nenggih ingkang bibi Wara Sikandhi kalian Gatotkaca jalaran sampun nampi wujuding pusaka Jamus Kalimasada tanpa pamit. Dasar Sikandhi menika garwanipun panengah Pandhawa Raden Janaka. Mboten mau kalian to nunggak semi kalian ingkang garwa wasis anggenipun pola kridaning jemparing wauta mangkono hamentang Gendewa Sang Wara Sikandhi saknalika jemparing dipun lepasaken dening Raden Gatotkaca ing mriku ilang wujuding Gatotkaca Padarwigar dados Dewi Mustakaweni kaget Sikandhi. Tobat nyuwun pangapura ya Nger yen aku sujana kelawan sliramu Gatotkaca.
Surat moko Wang Yitra pusaka jamu Kalimasata. Tobat punakawanku togok rini nyogok nang tiga. Nuwun sewu ndara kula tasih wonten WC. Lapo nang WC gok, lapo? Kula wau kebelet pipis. Nggih. Kula nggih ngoten niki pun mules. Tobat togok. Wonten dawuh. Aku wis kasil nyitra pusaka jamu Kalimasata nanging aku disipati jemparing gok lawan wanita. Ning prigel anggone olah jemparing mula iki dina aku tak maju perang gok. Mboten usaha napa sih. Wong panjenengan menika sampun boyongi jamu Kalimasata ingkang panjenengan angkah ingkang panjenengan karepaken monggo bangsul mawon. Yen kowe mangkono ayo tak aturake pusaka jamu Kalimasata ning Kakang Bumi Loka ya gok.